Kono lara kok ngene? Aku iki mang aku koyo mual-mual ngono, Cak. Koyo eh oh meteng kon berarti. Lanem kok meteng. Masuk angin kok. Oh, masuk angin dikerok ya. Lah kon lara berarti? Oga lara. Lah gak lara kok rene kan? Oga. Gak lara kok melok antri sini lho. Aku gak lara tapi iku mbakku sing lara. Hah? Mbakku mbakmu. Stroke. Lah ya mbakmu kok rene sih diperiksa. Gak iso melakukan dene stroke kok. Nggih. Mangkane tak wakili iku. Gonceng sepeda motor. Lah sing gonceng sapa aku gak iso numpak sepeda motor. Lah terus sing periksa sapa? Sapa awakmu? Meriksano mbakku tapi aku. Sing lara sapa? Mbakku. Sing kudune diperiksa mbakmu mergo sing lara mbak. Sing lara mbakmu. Lah wong iso stroke kek. Nek dokternya gelem lara yo gak apa-apa sih. Ini lho di awam terus rene lapo katanya nyeluk dokter berarti prekso lah aku prekso iya bener ini lho baik kan stroke gasok mlaku cara digendong gak kuat yo sing prekso iki kok di sampai no iso kan ngene dokter mrekso kan berarti tubuh iki bae sing lara berarti kan kudune awake bae sing diprekso sing penting atas namae sih lah iya wes namae koyo warisan ae rek.